Semangat ingkang kompak nggih. Sedaya salami banter tak dongani sugih. Amin. Salami banter tak dongani muga-muga utangi lunas. Amin. Sing lara ndang waras. Amin. Sing jomblo ndang entuk bojo. Amin. Suamine banter kamu mosok dorong payu rabi. Rondo. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aydan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Innallaha 'alimun khabir. Shadaqallahul 'azim. Shadaqallahul 'azim. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'du, biridwanillah wa bi syafaati Rasulillah ala kulli niyatin shalihah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Dumateng para bapak kiai, ibu nyai, para ali, para ulama, para masyayikh, para asatidz, asatidzah ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal buku setunggal ananging kanten sakula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang istesu kawula taati telah kawula taatini. Para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang lebdo pono ing dawuh dumateng segenap panitia acara pengajian silaturahim kalenggahan dalu menika ingkang tansah kawula hormati. Acara wonten panggenan lindunipun mugi-mugi beliau tansah pinaringan sehat lahir batin, mugi-mugi dados pemimpin ingkang amanah, ingkang tansah istiqomah, dadosaken ponorogo barokah. Mari pahluh jinawi teruskan serautin nandur murakan sarawati nuku baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin dumateng panjenenganipun sedaya jajaran Forkopim Caringkang rawuh utawi kang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkatipun lumeber Babinsa, Babin Kamtibmas, BPD, LPMD ingkang kawula hormati. Dumateng Ketua Ta'mir Masjid, Imam Masjid, pengurus masjid lan ugi sedaya Ketua Ta'mir Mushola, Imam Mushola, pengurus Mushola etan Gerdon desa ini
Sumurata Sumurata kali Pelosok Jenar ingkang tansah kawula peteni dalam ingkang tansah kawula hormati dumateng remaja masjid, remaja mushola, karang taruna, kadang-kadang kaneman ingkang kawula tresnani Surya Nonton Fidyah Nahdlatul Ulama darah sedaya para banom-banomipun muslimat, fatayat, ibnu, IPBNU saya kadang-kadang banser ingkang tansah kawula hormati dalam ingkang tansah kawula tresnani boten kesupen grup sholawat bisa gini ingkang tansah kawula tresnani nggak tahu ini yang keberapa kalinya kita bertemu mugi tansah sukses barokah amin Allahumma amin ya rabbal alamin kadang juru mandoyo swara ugi sedaya juru nginceng ingkang hadir pemburu FYP youtuber yang selalu setia hadir di setiap pengajian sinten kemawon majelis ta'lim majelis sholawat istiqomah hadir niki syiar melalui media sosial melalui media elektronik ingkang tansah kawula tresnani sedaya para pedagang, para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izinan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian akbar dalam rangka merajut silaturahmi lingkungan Etan Gerdon diiringi hadrah wisam geni. Dalu menika alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat. Selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugia tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah desmuti sedaya kabaripun sehat alhamdulillah wiwit saderengipun poso ngantos posonipun badha Syawal pun kliwat nembe kepanggih kalenggahan wedal dalu menika nek perkara halal bihalal niku memang tradisine wonten ing wulan Syawal nggih napa mboten, tetapi untuk saling bermaaf-maafan itu tidak terbatas oleh ruang dan waktu. Mumpung kepanggih kalenggahan dalu menika kula pribadi Karisma Yogi Noviana sawer panjenengan ngikuti pengajianipun Karisma baik secara langsung maupun melalui media sosial, melalui media elektronik, YouTube, nopo ningali teng VCD dan lain-lain, nopo ningali tenggene TikTok, Instagram dan lain-lain, menawi wonten lepatipun atur kawula. Tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kladuk kurang duga kirang trapsila wonten ingkang dadosaken gelo lan juwa wonten ingkang tersinggung sengaja lan boten zahir batin karisma nyun agunging pangapunten ingkang kathah. Nek jenengan teng karisma ora duwe salah insyaallah. Oh, kene ngrasani aku to. Enje wis pokoke umpamane jenengan gadah salah ning ngene karisma umpamane niku sengaja utawa ora penak ora kepenak ngrasani apik napa ngrasani elek zahir batin karisma sudah membuka pintu maaf yang selebar-lebarnya. Jadi kosong-kosong nggih. Kosong-kosong nggih. Sebab napa niku duweni salah urung njaluk ngapura utawa
kasok baline awake dhewe niki disalahi, tapi kok umpamane kita ini masih menjadi orang yang keras hati, kekeh ora gelem memaafkan kesalahan orang lain, ora belajar untuk membuka hati, niku tetep abot tanggung jawabnya dateng ngersani Gusti Allah. Nggih napa mboten? Pramila pengajian dalu niki nyambung silaturahmi, mugi-mugi kanthi silaturahim kalenggan dalu menika Allah ridha dadosaken gesang kula lan panjenengan sedaya nang alam donya niki tansah rukun, tansah ayem, dawa umur sing barokah, rezekine turah-turah, menungso ingkang gadah manfaat selamat donya ngantos dumugi ning jannah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, atus biasane sadurunge karisma ngaji selawatan rumiyin nggih. Jet mahabbah datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dewa karisma pun angsal bisikan halus panitia. Boleh kan? Nggih, dadosna sadurunge ngajine lempeng ditutupne pados dana rumiyin mawon nggih. Nek danane nang ngarep dadi mburi mengke kari tutup pengajiane ngoten. Kali selawatan dadi karo pisan golek danane ngoten, mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa nggih. Alhamdulillah kula jak sedekah majariyah. Niki posone wis bar, syawale ya wis bar, tapi anggone nglampahi ibadah kesaenan niku aja sampe bar. Nggih napa mboten? Kudu dibacotake, kudu ditutukake. Sebabe laisal aid lima labisal jadid walakinnal aid liman ta'atuhu yazid. Idul Fitri bukan bagi orang yang baru bajunya, tapi bagi orang yang meningkat keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang berlomba-lomba kelambine anyar, tapi berlomba-lomba untuk memperbaiki diri. Fastabihul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan gaya ridane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih, alhamdulillah kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah niki tasih dipun paringi kesempatan ketemu Ramadan, insyaallah dosane diresiki. Resik tanpa dosa. Bu. Halo. Pak. Jenengan nggih sampun halal bihalal nggih. Sampun ngapura-ngapuranan nggih. Karo bojo, keluarga, dulur, tangga sampun. Sampun alhamdulillah. Gawe dosane nggih pun. Ya wis. Ora krungu. Sekali boten pirang. Lain jaluk ngapura sampun apa dereng? Sampun alhamdulillah. Gawe dosa malih nggih sampun apa dereng? Sampun kumat malih. Pramila jenenge wong urip niku pancen nggon-gonane salah lan dosa. Al insanu makhluk khata wa nisyan. Menungso niku panggonane salah, luput lan lali. Lo dadi menungso niku aja wale-wale, anggone tetep nyuwun pangapura dhateng ngersane Gusti Allah. Awake dhewe urip niki mboten namung dhateng ing donya tok, tapi kepengine mulya besok ngantos dumugi ning akhirat ning swargane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dawuhipun Imam Al-Ghazali niku menungso enten sekawan golongan. Napa? Siji ingkang nomor setunggal sa'idun fid dunya wa sa'iyun fil akhirah. Sing kapindho sa'iyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sing nomor 3 sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sing nomor sekawan sa'iyun fid dunya wa sa'iyun fil akhirah. Genahe napa? Setunggal sa'idun fid dunya wa sa'iyun fil akhirah. Bejo ning donya tapi cilaka ning akhirat. Sing nomor kali sa'iyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Cilaka nang donya tapi bejo mulya ning akhirat.
Ingkang nomor 3 niki cita-cita kula panjenengan sedaya saidun fid dunya wa saidun fil akhirah, bejo donya ya bejo akhirat. Sing nomor 4 iki paling gak seneng kabeh. Gak pengen, tapi nyatane akeh sing lakoni. Gak krasa niku gawe nerakane dhewe. Santiyun fid dunya wa santiyun fil akhirah. Cilaka nang donya ya cilaka dateng akhirat. Kula jenengan sedaya niki mesti kepengine saidun fid dunya wa saidun fil akhirah. Ya bejo donya ya bejo akhirat. Tapi nasibe wong niku rak yo dhewe-dhewe takdire. Nggih napa mboten? Ana sing sugih, ana sing melarat, ana mung trimo dadi rakyat tapi ya ana dadi pejabat, ana sing dadi petani ya ana sing kaya Pak Giri dadi bupati. Terus napa mboten? Nggih. Tapi yang namanya kehidupan manusia mbok dadi opo wae sama-sama bertanggung jawab atas segala perbuatannya nalikane urip dhateng ngene ngalam dunya. Tapi tujuan akhir kula jenengan sedaya mesti siji, pengen selamat gaya swargane Gusti Allah. Mangkane senadyan tono donya niki sakiyon napa saidun, cilaka napa sing bejo, melarat utawa sugih, rakyat napa dadi pejabat, wong nesta napa wong bejo, niku tinggal kita bersyukur atau tidak, hidup digunakan untuk apa? Leres napa mboten? Pramila nek pengen gaya ridane Gusti Allah ndadosaken saidun fil akhirah nalikane urip dhateng ing alam donya niki marilah memanfaatkan waktu dengan sebaik mungkin. Waktu urip teng alam donya niku sedina sewengi rak 24 jam. Leres apa mboten? 24 jam niki menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dibagi 3. Dibagi 3. Sakniki mu nek 24 jam diporo 3 niku berarti pinten? 8. Berarti 8 jam kagem nyambut gawe. 8 jam niku kanggo ibadah. Sing 8 jam niku kanggo istirahat. Ini besok niku teng akhirat wonten tiyang nandang rugi. Napa siksa geni neraka sing salawas-lawase? Amit nalikane urip nang alam donya mboten manfaatake wektu kanthi becik. Hanya untuk kepentingan dunia semata, lupa pada Tuhannya, lupa pada akhiratnya dan lain sebagainya. Kamu kok kali Kanjeng Nabi kula jenengan sedaya pun diemutaken ya amal li dunya kakannaka ta'ishu abada wa amal li akhirati kakannaka tamutu gada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari kau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Nggih napa mboten? Nggih. Wong niku nek ibadah tok ora nyambut gawe yo apik. Wong niku ya butuh urip kok. Apa menene wis bobojoan, duweni anak, duweni bojo. Mempeng ning ngene masjid wiridan ra nenteke. Ya Allah, salat tahajud duha. Wah, qobliyah ba'diyah ra ninggal babon blas. Tapi anak bojo keluwen ra iso mangan. Anak gelem rapi ra gelem ngopeni kok. Sae napa mboten ngoten niku? Apik. Dadi lurah jujur yo amanah. Nang rakyate hampir karo-karuan. Wah, janestu. Tapi ngakune Islam sapa ngejek ora tau. Salat lho babar blas. Ngumpuli rakyate pinter. Nggih. Rakyate duwe acara napa kemawon ya disempuyung pengajian ya teko, dangdutan ya moro. Rakyate nek sing mendem ya dikancani. Ki hablum minan nasihabe tapi hablum minallahi bobrok ra diopeni iki boten sae. Nggih napa mboten? Dadi yang dunyane yo akhirate yo akhirate yo dunyane dunia melulu. Mboten wis. Kita kono ora iso iki kan yo wis kulene lagu iki kok. Dunia melulu, harta melulu. Hingga kehidupan
sing panik dhewe. Akhirat melulu, ibadah melulu, dunia terlupa, akhirnya merana dapatkan dunia akhirat bersama-sama. Yes. Apa arti jadi turunnya ayu? Apa arti hidupmu di dunia bila kau abaikan nikmatnya? Apa arti hidupmu di dunia bila kelak sengsara di neraka? Bahagialah di dunia, sentosalah akhiratnya. Coba bahagialah, sentosalah. Jadilah manusia yang sempurna, manusia Indonesia seutuhnya. Jadi untuknya nih yo akhiratnya yo dunia nih yo ibadah, yo sholat, yo sedekah amal jariah, lho napa niku yo saling tolong menolong, guyub rukun sing apik, silaturahmi bermuamalah. Lah ngoten nggih napa mboten? Sak sergep-sergepe wong ibadah, tapi kok tidak bermasyarakat, niku yo bakalan susah. Lah kok ngono? Lah mati rumah sampe sing kubur ni sapa? Apa bakalan budaya nek kuburan? Ya ora. Nggih napa mboten? Hablum minanasnya baik, tapi belas gak tau ibadah. Ya Allah, mlebu kubur niku ya bakalan sorok. Wong jero kubur niku percaya ora percaya bakal ngadepi interview. Interview ning malaikat lho. Lho, mungkin apa mboten? Lho nek enten sing cerita ngeten niki ya mesti kata sing padha nyepelekne, kaya ngerti-ngerti wae nek takonan malaikat, kaya tau mati ya. Kaya ruru kuburane kaya apa? Disepelekno, mergane rong pengalaman mati, nggih napa mboten? Loh, lah tapi yo ngeten lho, perkara ngeten iki pancen iku kudu dielekno. Nek donya niku ora selawase. Nek kubur percaya ora percaya, bakal ngadepi malaikat mungkar nakir. Lah nek saniki gak percaya ya ora masalah. Tapi biasanya ning jero kubur niku kok wis ngadepi malaikat mungkar nakir balik urip nek wis ora. Iso. Keton manggone ra nang ngarep, keton niku manggone ana mburi. Mula sak bojo-bojone wong sing lali, sing bojo sing eling lawas. Padha. Lah saniki monggo kula jenengan sedaya niki sing urip, fasabiqul khairat berlomba-lomba ing kesaenan, gaya ridane Gusti Allah. Gusti Allah. Lah kula jenengan sedaya niki monggo dadi yo ibadah barang nyuwun ridane Allah Subhanahu wa taala. Kita ini hidup niku krana nikmati Allah. Ambekan niki nggih krana nikmati Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? La in syakaratum la azidannakum wa la in kafaratum inna adzabi lasyadid. Sapa wong gelem syukur marang nikmatku, mula ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira. Nanging sapa wong gak gelem syukur marang nikmatku, mula sejatine siksaku banget larane. Dadosno sing syukur dhateng nikmating Allah niku banget ditambah nikmat ingkang sae. Ditambah nikmat niku bukan berarti umpamane sugih ngono mudah tambah sugih. Sing melarat ujug-ujug dadi sugih, mone ra dadi apa-apa, roh dadi pejabat, urung karuan. Nek cara takdir ra dadi wong sugih ya ora sugih. Ora takdir dadi pejabat, ora bakalan dadi pejabat. Nggih napa mboten? Maksudnya napa? Kula jenengan sedaya nek syukur dhateng nikmating Allah, bakal ditambah nikmat ingkang sae. Barokah. Barokah niku napa to? Barokah niku dawuh Imam Al-Ghazali ziyadatul khair. Bertambah kebaikannya. Jadi umpamane kula jenengan sedaya niki diparingi badan sehat, enteng nek dijak jamaah teng masjid niku barokah. Duweni bondo ora melarat
ya Allah, atine gampang napa niku? Gampang kebuka. Atine mudah bersimpati, mudah berempati dengan kesusahan orang lain. Seneng tetulung, seneng sedekah, seneng amal jari. Ya Allah jelalah, badan iki lu diparingi sehat, ora males-malesan oleh ibadah niku barokah. Duweni lambe alhamdulillah jelalah kok yo istiqomah oleh wiridan, oleh sholawatan, oleh maos istighfar ini barokah. Ya Allah jelalah duweni anak kok yo manut, jelalah sawah ora dipangan mereng. Umpamane sawahe niku dipangan mereng panggang sabar ikhlas ngono Gusti Allah ki sugih iya saiki mu pangan mereng engko insyaallah diijoli nikmat sing luwih akeh yakin karo nikmate Allah lho niki mantep insyaallah barokah bojone ora tukang selingkuh lho kan ayo iki apa mboten dadi wujude nikmati ora duwe tok ora pengumuman jadi urip ayam tentrem, sregep ibadah jenang, ibadah nyaman. Lho, atine ora kemrungsung, ora gawene ngrusui wong, lambene ora kakean ngomong nyelatu maido wong liya. Iku barokah. Alhamdulillah. Tapi sapa sing kufur azabku maha pedih. Tapi awake dhewe niki wajib syukur dhateng nikmati Allah. Labi, ae iki menungso lumrah dosane pirang-pirang. Untunge, Gusti Allah lan nekane azab ora langsung. Gaene rasa-rasa, salate kadang klebran, ngetokne dhuwit medhite ra umum. Ngono kadang-kadang tanggane butuh, ngono jane duwe ngomongi gak duwe. Ndak perlu utang mbak payu ora disaur. Mama, yuk menungso lumrah kok iki napa mboten? Jelalan duweni keluwihan rezeki, lho tanggane keluwen ra iso mangan lho panggal wae ketok-etoke budhet, ketok-etok ndaro, ngoten niku enten apa